Siyoko doma karyo angkan karya neng projo muri kerto raharjo Turongo mudo terima nunggal Ya. Turun ke budak terima dulu. Yo. Yo. Nanti. Ya.
sen lintange luku semono ayo janji prasetyane ati ayo tansah kumandel ing netra rinoso rasa rasane triya so gede aramel sapa ida rasa jagat raya manise aduh tapi ati selawase atine aja cidro nalikani ro ing dalu atine ayo lam-lamon sira wong ayo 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 nganti mati ora bakal lali tangi mlaku sing sayo sing rukun midoro sak jagat raya edayo edono ukiran samudra mikole deng saya tua saya mumpung ora ilang memanisi aduh tadi ati selawase ati ojo citro nalikani ro ing dalu atiku ayo lam-laman sira ayo ayo nganti mati ora bakal lali lakai lintangi mlaku sing sayo sing rukun Halo.
yo. Yo. Eh, Wanira.
la. Mah bro aku. Kreasi baru, jadi nggak gue jadilan. Jadi mau deh, gue kelihatan butuh, saya jadilan. Iya. Iya, iya. Kreasi baru ini nggak jadilan. Moga, iya Pak Nila. Ayo karang ngegrek jadi dibalik kreasi baru ayo bro kan ya. Ada Mas. Ditimbangi. Wis iki nek ora suwarane, nek ora seru iki Mas Didi ora seru. Iya, tresno kang satu. Wis apik banget. Koyo aku kata arah
Marco nanti Marco. Marco. Nanti ya saya mau. Hilang kan? Hilang. Nang jajan aja. Tidak rapi ya. Tidak tiga rapi rawani metu. Semelang ini. Ya. Ditimbangi kang satu. Kue sok nimbangi. So nimbang, boleh lor lagi. Ya nimbangnya neng meng yo sedilo sedilo. Eh timbangannya nang buriki, tadi serawani kocap iki. Pundi. Nah sih buriki. Oh, kira nih. Ayo ngerti neng meng geger iki, aja aja neng Arab, neng karang sarone nang buri. Ya terima buri rawa boleh mulut. Ayo iki rasa kamu tuh sih saja. Remok, ya. Kaya apa? Langgam sik nah ya. Iya. Langgam sik, langgam sik. Mangke dangdute, kakang dangdute mengkuawan. Ngeruti ingkang sepuh-sepuh rumiyin. Iki panjenenganipun ibu-ibu sing sepuh sing basibah, sing nenggah ana ing kursi, wah beresan dadinan. Peperangan apa? Oh, jaluk. Oh, iya, wes. Oh, nggih. Jaluk istirahat. Iya. Yes, kembali semula. Yo, yo. Yo, yo, yo. Yo yo yo. Aya aya. Ayo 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 ayo. Ayo. Ayo ora popo. Ayo. Aduh. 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 Aduh
ngacurti terus kayak. Hara, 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 melu, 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 mano. Isi urip kok. Wo iso. Isi arep melu. Ara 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 ara. Ba eh. Alon. Alon. Samuti pangan ular ela elo awong bodho aku pinter preng tumbuh tumbuh ada lerak cilik kinu kinu sore gede maju perang perang neng Betawi bareng menang nuli godong peloso godong peloso di alus alus nubruk rondo kleru wedus tul jai katarak jai jatul jai kong kotol muber iwak berjoko dasar joko bagus numpak vario warnane abar bocah loro podo seneng bareng metang ditinggal minggat minggat neng Surabaya ngono kuwi wong lanang dosa ngono kuwi wong lanang dosa sesuk nek mati munggah swarga apa ya bener jahe jatul jahe ngerti di susul perawan dasar perawan ayu jaluk duit 15 ewu marco omong anane yen blas aku ora duit bocah kagok pikile ikep aku sak kenceng-kencenge bocah tak kipatake di bom rumah suwe bocah suwe cari atoku mlotro ketok kolore ya iki mau judule apa iki mau julajuli iki wet iki wetone saka ngendi iki Riban Pak. Wetone saka ngendi iki julajuli Surabaya suara dor keplantrang idul amandang jiwa ku ya. Gaje tanah suwe pinggir. Ajujune iki mesuwe pinggir ana suwe jari iki kita apane. Ceritanya Marco Trulincak dusul perawan rumah. Oh ngono ya. Judule Marco Trulincak iki mah. Heeh. Ora ngono ya. Ya Pak ya, Pak. Ya. Langgam-langgam sikno. Apa nduk? Keperanan mau. Oh, keperanan. Keperanan. Ya ya. Wis. Iya Kang Mas keperanan ngono ketane batine kae dadi. Penak sing endi jare? Oh, penak sik endi ya, penak sik kuwi. Oh, ya penak sik ireng kok. Eh, yo Pak iki. Iki siap Pak. Terima kasih.
Rio. Bagus pakai. Bagus lah. Bagus mantap. Enggak, bagus mantap. Bagus mantap. Yakin. Tenang nih. Ragetan lu nak. Ragetin nih. Eh sora kan. Soko sorote netramu. Keperanan nih bapak, keperanan karo penganut Joko Godean nih. Glogol. Glogol. Sebetulnya nggak harus karep seneng. Ya ini bapak. Ayo iki. Ojo kota ganti. Ayo iki oleh level sahabat seni yang ini. Oh iya. Putus. Levelnya orang jadilan pak. Oh tak aku yo hilang kok.
Yes. Diterima wae Mas Sate wae karena nyatane iya kok. Jadi pamirsa terusanipun diagung poros terus lan pamirsa sugeng rawuh rawuhipun wonten ing kawedanan punika anggenipun ngersani kula sakonco turangga bro terima kasih saking Gunung Pono. Ya Mas apa Mas? Ayo kasih lagu satu lagu lagi ya Pak Budi ya. Apa Mas? Bu? Manut. Ayo lu di tengah asmara Mas. Oh, lu di tengah asmara. Ini badai nyekar semoga datang ngerjari pun ibu-ibu Mas-mas sakit ibu panu tenang tenang saksan bertan moga ini kamu tenang panggung imawan simba-simba yang lenggah wan tenang kursi mbak pilih badai nyekar mbak nopo nyewon lakon moga malah bingung itu deh bong komplit aku rawai kok masang yang ngurung wakil wai wong ya Aku samar
kenal ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukurane tresno dudu bondo nanging lungi ning asmara. Niki, iya. Kita dibuat campur siang, monggo. Kajian pun pungkasi, makin datang kantos. Yuk, ayo Mas Kabe, dirampung yuk. Turun kamu dua terima nunggal, iya. Turun kamu dua terima nunggal, mantap yuk. Ayo, ayo. Saya iki soalnya jadilane tua kabeh wis putu. Oh ya saya. Soale oh. Ayo. Osa. Ayo, ayo Ben. Ayo Ben. Ora. Ora apa-apa. Ora. Ora apa-apa. Salimen, ayo, mantap. Horo, ayo men. Iya. Thank you.
lagi siwi sinawung resmine kido sinupo sinungkarto Prakarta pangartine ngelmu luhur umraping tanah Jawa agama agame aji Geret wae. Oh,
keluane. Ah. Oh, sa, oh, sa. Aduh, aduh, aduh. Oh, ah, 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 oh, ah. Aduh. Awas, awas, awas. Abruk iku. Ara, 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 ara. Eh. Aduh. Wah, ning ati.